mungguh tarunane dene Mbuya Ulun timbali minggaing jonggring selaka. Allah kok iki. Putra Anggung akan dawuh. Kita nganggep lamun jeneng ulun tumambuh marang sowan kita ngibarati tetangkriman lamun jeneng ulun kang ambatang jeneng kita mboya kaduman papang prayoga matur ingkang prasaja ndak midhangetake ingkang tetela. Allah nuwun. Ila-ila ing nguni lempatno ing ila duni tinebehna sapu dendaning Apathara. Wontenipun putra paduka pun Bathara Indra datan tinimbalan wani sumewa ing ngarsa paduka Rama pukulun labet kadesek wontenipun panandhang ingkang boten saged dipun nindani malih dipun sababaken saking tingkah lampah tuwun pakertenipun angkara murka ingkang kasarira dening Narendra ing Himantaka Prabu Niwata Kawaca. Ing rikalenggan punika kengkenan sang mantri pangarsa patih wasisaning Praja Himantaka asipat diyu awasta ditya kala mamang murka wontenipun wani minggahing kaendhan labet dinuta ing ratu gustenipun pamotah tuwin pepanggiling prabasining kang sampun kelampahan kagarwa dening Prabu Niwata Kawaca anggadhahi panyuwun supados kamaru